bapaknya bos Tono. Bapaknya bos Tono. Jajan sekolah. Nah, eh. Ada bos Tono. Bye.
Rasid. Sak Rasid. Engko njaluk sapa meneh? Abis Pak De sapa meneh njaluke engko dikeki sapa meneh? Janjane kowe ning endi? Ayo tare. Semoga iya. Menjadi anak yang berbakti. Amin. Terima soleh. Kasih Pak Kemes. Sudah Pak. Amin. Pen.
si si kucing. Oh nggih. Bablas ke si kucing, Cok. Mungkin terus enten dan turun. Aku jelas nada ngaturke jangkrik genggong. Nyun pangapunten menika albumipun Bunda Waljina. Nggih. Iki dibongkar ana ning jelas nada. Si.
matur sembah nuwun. Jangkrik genggong sampun katur nggih Kang Mas. Mau spesial kagem Pak Sapi. Nanjake kendange Banyumas. Heeh. Margonda bergoyang bersama dengan jelas nada. Monggo pasangan Pak Rosmono, Bunda Rosmono monggo. Spesial buat rekan-rekan radio CBB Pak Jo. Lancir kuning badange, lemuk iring kulite, ronggeng ayu. Ya gak apa-apa, ini spesial kagem Mbak Tun. Baru ini 12 ke Indonesia. Balong janur malangkung, kembang bakung ring maning nang semake sak solae ronggeng gunung gandes luas merati sapa nyawang mesti sayang Soto spesial dan keluarga besar Margonda Pak Rusmono kata hiyal hiyal kita kecil kecil enggak Pak
Dan juga tentunya penggemar-penggemar campur sari jelas ada Bunda Wiwin Kodok Gede Tiparani Ngoyoyoni Carine Mongwes Teko Kono Dienteni Ngoyoyoni cangkemku kok ana ngene iki kok ngene iki kaya ngene enak ra petuk rong dina tak Aku
Sangoyo Woro iki nek nyetel miku iki nek pas anu ki aja dipateni to. Ana wong nembang kok darane aku rapal lho, Mas. MC ki lek pinter.